Aduh. Gelora. Terus lapo nang ngene? Wis menengah. Iya, ana dulurku sing kate gabunge golongane ngene lho. Dolen-dolen. Iya ta? Arek Bali yang terkenal Bali. Utuh, Malika Bang. Yo, Temrono. Temrono meneng dek kene. Saiki areke nandi? Oh, paling yo sing nyusul paling kuat kene lho. Mari ki paling tak kenal nang di sana. Yo, arek Malika Bang. Jenenge Cebol. Cebol. Yo, so, ayo ditanya. Nandi arek kok suwe. Mbok paling mari ki lho teko. Mas, oh lagi. Yo apa? Kene lho, longgo-longgo. Tak kenal lah. Yo, iki jenenge Tempe. Iku Wafa. Aku Cebol. Yo, aku Cebol. Sik salamono sih rek. Cebol. Tempe. Cebol. Yes, lapo yang iki menae. Enake ngene adem-adem. Meneng ae wedek kene ya. Bulan wis enak iki. Timbane rek panas. Engko timbang apa wing panas timbang. Wis meneng ngene lho wis nyantai-nyantai. Asline iku ono rek meneh gitu. Mbok kandhange ceking, nang dhisik rek. Arek mondok ya. Mondok bonang ndi? Sik ukruan pacaran arek iki. Ono tapi gak pondok-pondok nang kene ngono. Wis babas, wis tergantikan dengan sapa jenenge? Bol. Ya ada bol ya. Wis meneng kene lho wis ya. Wis ngono. Ngene iki lho rek, timbang meneng dolenanan segala. Ayo. Kalan dhisik, kalan. Kene lho nisor cedok aja sundhe iku tak memet iku aja. Cedok ngene lho ya. Ayo rek. Ayo. Oh, man jahat lo. Aduh, mari awal anak kal, nanti kewis. Dik, apa? Bos nani? Bu, nang metu yang. Waduh, ini juga bayaran nih. Ya, terus nih. Yo, Terus yuk. iya, kayak gini, gulung gini. Ojo, ini sudah benak no. Iya. Gini lo. Bos, kelek. Oh iya sih. Ada apa rek? Enak ya duit bayaran. Lagi bayaran. Kan. Ada apa rek? Gini apa rek? Dalam ada anak. Enak ya bayaran bos. Kan beda dino lo. Cangkep apa seminggu? Seminggu cangkep. Selamat nih. Selamat kan gaknya wing rong dino apa telu dino? Rong dino kan man. Ciara telu dino. Rong dino. Sekali wingi nanti. Oh, sini. Lalu dah teko Emi. Kita stay terus. Yo. Sik wangi ku. Sik mampu lah. Iki 100. Sebas. Pas. Iku piro? 100 bolongan pas yo. 1 2 3 4 5. Ini juta. Waduh, masuk lagi. Nanggung nih. Lek sekedi. Pengen loro itu ya, apa? Aduh, mantap iki, Bos. Sewi. Budal mari kapan? Nyasuk kan. Yo. Lah kok jera aja golek pacul. Gitu. Oh. Anu nan. Susu paling gak pacul. Yo. Anu lek tuku pacul iki kedel ndek pati-pati. Ku lho pati sopo rek ngarani. Ono murah-murah. Piro? Terus mari kopoan iki ngono. Aku ikut tuku 250 iki. Ya termasuk murah liane ya 500 300. Ayo. Ya mari king gak apa ndek ni sore. Cing ni pengen direk. Sing mari kabeh ya. Besar kan titik terus saya dukur pinggiran tanu gorong.
piratan ku Burung ah. urung ono sarit lah di kono. Iku marane dhisik. Manekno terus kok mari betul ya sih di dukur iku wis. Yo wis. Terus ben iso apa ya isone ya macet iku. Yo. Yo. Mari dek bapati pacul yo. Yo. Yo wis tak mulai yo. Yo. Kok mari kita kerja. Tenan. Yo. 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 Coba ya cek tak tinggal cukup panganan. Engko yo mel aku ndelok tegal karo ndelok rare. Yo. Jadi yo. أأنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه mari kita olahraga gitu. Ayo, jak kerja mari. Yo, wis jam 6 nih. Terus ayo. Ayo. أنتم أنشأتم بدأها أم نحن Dik, tinggal dengan Dik. Gimana kon? Saya kerja. Oh, lu ngene aja ya. Ayo wis aku. Aduh. Apa nanti kan? Anu tuh kok golek rokok aku. Oh, ada lah. Engko ae sik ngenteni diceluk arek-arek. Oh, iso wis. Mbok nyeluk sambiro. Rek, gak kerja ta yam ini. Sik, Mbok, ngenteni diceluk arek-arek. Oh, golongan siapa kerja nih? Golongan selamat. Oh, lah apa mau cek gak nang bos ah? Ora. Mari anu gawe marane arek iki. Oh, kowe lek ngono tak tinggal ya. Yo. Waduh, wis udan yam ini seisu. Dani. Tak tinggal ya, Sob. Oh ya wis. Loh, Mbakku. Ayo dong gini, Mbak. Iya wis. Mau apa? Wis, Pak, meneng gini ya, Pak. Meneng. Mana nanti, men? Dulin. Oh, ini dolen ayo wis tak mulai yo tengah suwe. Lho lara-lara delok ah. Bapak wis awan ngene. Ayo wis, ayo wis. Firman. Apa? Kenae arek-arek iki nang ndi? Karo. Apa wis ana kono? Embo, mang jare ngomongi nyeluk Radenu. Delok ah, lek kok wis ana kono. Ayo wis. Sawane no? Iya. Nanti memet yo. Mari bayaran gak nyang ngene iki. Lah yo paling ngapeli arek sini ndukur iku paling. Mang jare semoyo kate nyang. Heeh. Erono wis, ayo. Lan no ya arek. Heeh. Bapak dikek sik. Ayo wis. Mbek ngenteni arek teko, yo. Dende met kali. Ben dukur kono lho mari wis pokoke mel aku wis. Yo. Dek kono lho Den, singkat digarap saiki. Oh iya, ayo. Lho kene lho Den.
Lek kok para arek Den. Oh ya wis. Erun ora nih. Ewone iki. Lek kok para arek Mut. Apa? Lek kok arek. Aku kok teko ya merek. Sing kendani radeni lho. Kali mang. Ya, arawe wis. Lah yo, ndang wis. Wis kono Den. Ewone iki. Makani Den. Rokok, Bos. Ayo tera aku beli sos. Delon arek lu. Ayo. Ayo. Opo rek ya mene keteko niki. Wong ngenteni rasa salin lho, Mang. Tambah lu ketrene kok niki. Apa? Sik kari mek iki iki gini. Ndang harape ndang mari. Nah mulai yo. Kak Emet, kon mari bayaran nanti teko awan ngono ah. Kurane wan, kok mang sing ngenteni ragen. Mari ki lek bos rene dipisui kon. Lah iya, kon teko awan tok et. Waduh, kan gak iki aku. Pokok nerong dino kae ngangunan. Gering ngau. Waduh, alasanmu soai. Lah kendeng wong gering nanti kon nyang. Lah apa dah? Maput dekene kon nak gelem gotong. Sama tak kuyu. Kendeng nguyu. Rek menengo, awake kenyang iki. Iya ya. Wis aja gelut ae. Hari iki man dhisik man, golek perkara lho. Awe nang garap ndang mari ndang mulai kok. Wis padha dene. Ora salah-salahan. Lah iya. Wis ndare garap rek ndang mulai. Waduh rek, arek bener ngancok ae. Kerja wis ra niat. Oh, jadi. Ayo. Masih ada rek. Yo gono rek. De bedo ki. Ku ngaso ngono wis. Oh iya, Bos. Ya. Ayo laut rek. Wis lama kene lho. Oh iya, Bos. Dan kene lho. Ya, Bos. Aduh, kali panas sendiri. Yo, Bos, panas. Men rene gak ono es. Yo men dikira aduh kok no. Mana, Bos? Yo, kok bisa nyampe lo, Met? Kita sih kilo bareng raten, arek loro iki. Kita nyampe ra kan, Man. Wis isuk mang, mari bayaran mang lo. Ngaso diluk langsung rene. Kok berarti sing nyeluk raden lho. Sing ngenteni salin. Nah, pun tas bapak tuh satu dibukuri. Langsung rene. Yo kajar ini. Jadi arek itu kok tuku apa? Rokok. Tuku rokok kok betul raden terus sembuh iku nanti. Nang ngono ayo tuku ensek. Ayo. Ayo. Ya wis tak ngasih jauh. Ya. Adik. Sila. Ayo sih sana kalah. Pakaikan di sini. Ayo. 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 Kan jalan Oke, tangan. Ayo. Ayo kayak gini. Jangan sih aku. Aku gede loh. Apa ini kan?
Dilanjut mari. Yo sampai jumpa. Dadung. Ayo rek, boleh rek. Wis kate pedho ki. Ayo. Mari kita bos rene. Wis, mari kita pedho ade ndukur. Iya, saya wis. Nggih. Kok kali.